Oh, tan kawusa manjing wonten ing gumit sanggan sangarum kena gantoko capu ingkang mapan wonten ing alun-alun negari Ngamarta nenggih nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang jejeketan yen Cinandra kadya cacing kepanasan. Mangrok mining cakra kumitir mijil saking asta Padmanaba ngenaken dewe kramanira Aku ndek murid Pandhawa kok gampang dibohongi, gampang diapusi. Aku mung reka-reka semedi kok mongko aku nalika aku semedi mau, aku kuwi mung ora ngapa-ngapa janjane. Aku mung eling-eling utang kok mau. Pas semedi kae mau. Lah banjur aku gawe pawadan nek sing nyolong wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada anakku Abimanyu. Tobil wong legan golek momongan. Lah kok Pandhawa percaya. Nek ngono pancen mertandake Nadanta Pandhawa ki satriya utama ning isih gampang diblithuk, isih miyur bebudene. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tak kira ora suwe meneh. Ora suwe meneh Pandhawa kelakon tak pateni merga Pandhawa ringkih. Merga saiki Werkudara karo Janaka wis budal tumuju ning kesatriyan Tanjung Anom arep mateni karo anake dhewe. Ya jeneng anak mangsa iso sapa sing iso ngeklasake anake dhewe kok dipateni dhewe. Ning gandeng iki wis kewajiban kaprajan. Mongko Werkudara wis sumpah, Janaka ya wis sumpah. Nek nganti dheweke nglencati sumpahe rak ya mesti Werkudara karo Janaka tetel kasatriyane mesti tinimbang anak karo derajat pangkat kalungguhan bondo donya panguwasa. Werkudara karo Janaka luwih abot derajat pangkat bondo donya panguwasa tinimbang abot anake. Lega rasane atiku. Abimanyu mati Pandhawa ringkih. Sing cetha paling ringkih kuwi Werkudara. Ayo ta. Merga nalika Abimanyu lair. Abimanyu nalikane lair, tata lair pancen anake Janaka nadyan sing ngetengke Sembadra ning tata batin diaku anak karo Werkudara. Werkudara ringkih merga Abimanyu wis mati, wis dumugi ning tewas. Nek Werkudara ringkih, Werkudara sedih. Sedih kuwi kembange wong lara, lara kembange wong mati. Werkudara mati, Pandhawa ora duwe kekuatan. Nek Pandhawa ora duwe kekuatan, angel mijet lan nganti suwe banyu sinaring arep manteni karo para Pandhawa. Ya. Aku tak omong karo Yayi Prabu Yayi Prabu Puntadewa. Aku tak matur ngersani anak Prabu Darmakusuma, aku tak omong nek Abimanyu wis tekaning mati ben saya bungah, ben negara Ngamarta saya geger kahanane.
pawekasan ya kowe wisanggeni maya wisanggani Maya Wisnu Pratenta Duh konangan iki kayaknya Ora pangling anakku ngrandu Gumbala Antasena. Heeh, Pakde. Karo Antareja. Nggih. Wong Prabu Ndrawati nggih. Aku ngaturke sembahku katura ya Pakde Kresna. Iya Antasena tak tampa pangestuning makmu Ndrawati wae tampanana. Heeh, tak gegem dadekke jimat. Kang, apa Dimas? Ngaturke bekti kang iki pepunden. Oh iya. Wong Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Wong Prabu. Ya ya Antareja tak tampa pangestuning makmu Ndrawati wae tampanana. Nggih. Samujangen anggen kawula pundi? Antasena. Piye, Dik? Wis suwe apa piye leh mulungguh ning kono mau? Kaya wis udakara setengah jam ya, Kang. Iya. Ngopo kok kaya wong keweden sampean? Ora. Ngopo? Sampean kaya wong keweden kono ngopo, Dik? Ora apa-apa Antasena. Oh ya wis, tenan. Iya, Ora apa-apa tenan. ora apa-apa. Sumpah. Sumpah Demi apa? demikian. Demi apa kok demikian sampean ki ora? Nek ngono yen kowe lungguh ning mburiku mau wis udakara setengah jam. Heeh. Yen ngono kowe wis krungu kabeh apa sing tak aturake. Ayo capet-capet wong cangkemmu marep rono. Hus cangkemmu kowe ora. Karo punden kok nyangkem-nyangkemke. Lah apa congor? Hus. Ayo capet-capet aku ora patiya krungu wong ora cetha wong nuwun sewu tutuke Pakde Kresna ki marep rono. Oh ya syukur. Heeh. Ana apa kowe metu iwakmu? Ora, Dik. Piye? Aku arep takon karo sampean. Kowe arep takon apa? Sampean ki sak jejuluk sak jeke urip ora tau kok sing jenenge Malanggrik kok. Saiki ketemu aku kok Malanggrik apa kira-kira sampean ki nantang karo aku ngono apa piye? Antasena, Piye? aku ki ora Malanggrik. Terus Boyokku ki ana ledese. Mun ora tak goceki iki teng sredut. oh ngono. Ratu kok ledesen barang ya wis ora apa-apa nek Malanggrik apa-apa goceki borok. Wong aku arep takon karo sampean. Piye? Kowe arep takon apa? Biasane ning dinti Nata Ndrawati Prabu Kresna kuwi tansah didherekake karo abdi kinasihe ya kuwi Raden Setyaki utawa mak cilik Garba Ruci. Lah saiki kok aku ora weruh mak cilik Setyaki ki nek ndi? Antasena, Piye? sangune ora cukup Setyaki ora tak jak. Takon lungguh ning kesatrian wae. Oh ya wis. Iya. Tunggu Prajanegara Ndrawati. Oh ya apik-apik. Iya. Ora wigatimu nemoni wakmu Ndrawati ki apa? Mirunggan wae wektuku, Dik. Iya. Aku ketemu sampean ki mergo aku karo Kakang Antareja ki nglakoni sawijining laku utawa laku dharma. Sing kudu tak temokake sartane kudu tak tempuh srana aku kudu nemoni Pakde Kresna. Ngono. Heeh. Kowe arep nggayuh apa sajak wigati? Wigati. Mergo iki wangsiting dewa ya, Kang. Heeh to, Kang? Mbuh, oh tak ajar kowe. Iya Dimas pancen iki, Wa Prabu pancen estu. Kula kalian Yayi Antasena menika pikantuk wangsiting dewa kinan pinanggih kelan panjenengan. Ora lah kowe arep nggayuh apa, Doan? Aku arep nggayuh kawruh kasampurnan, Dik. Wedan kuwi ngelmu dhuwur. Lah iya dhuwur nek ndek dolanan bocah. Ayo to. Arep nggayuh kawruh kasampurnan. Heeh. Apa? Ngelmu. Ngelmune apa? Kuwi ngelmu arane sastra cantaka. Sastra Candraka. Heeh. Kok lagi krungu iki? Lah ya aku ya lagi krungu iki wong dewa lagi wae paring dawuh. Iki mau bengi ya Kang ya. Iya. Sastra Candraka kudu tak gayuh ben aku entuk wejangan ngelmu kasampurnan. Banjur syaraté dewa paring dawuh karo Antasena karo Antareja. Iya, paring dawuh. Piye jawab to? Aku kudu ketemu sampean keping kudu aku nyuwun ngambil wujude senjata cakra.
Wis wuwu senjata cakra mbok apa wae wis pokoke sembarang pusaka Ndrawati. Kagatri sang kapiranguri nangkul kinempet kempet. Dosang retnaning bawana. Ya jagat mangestu ngono wayah Bathara jagat. Antasena, piye, Dik? ora kok teges aku nampik apa sing dadi panjalukmu jeng nyatane kowe iki anakku sing tak tresnani. Oh lah iya. Nek kowe arep nyuwun ngampil wujude senjata cakra, wektu iki aku ora iso menehke. Lho. Sebabe apa sampean serik karo aku? Ora kok le serik ki ora. Ning iki perkarane ngene, senjata cakra keri ning negara Ndrawati. Waduh. Urung ayah, urung kok ayah. Piye ki Kang? Pusaka liyane Dimas. Wa Prabu Ndrawati ki ndek pusaka raming senjata cakra. Pusakane sampean liyane senjata cakra ki ra akeh to, Dik? Iya. Nah, iki ki Apa? Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Aduh, Antasena, Piye? pangestumu ya keri. Piye to iki? Apa, Kang? Pusakane Wa Prabu Ndrawati ki akeh. Coba panah Kyai Kesawa Padha keri. ora kok iso dadi keri iki piye to apa sampean ku mangkate ora bareng rombongan ngono apa piye kok keri? Apa melu rombongan sound system ngono apa piye? Anggepmu apa pusaka kok meloke? Larah-larahe ngene. Piye? Wakmu mau rak siram. Oh iya, adus. Iya, Pak Pung. iya. Nek arep siram kuwi pusaka kuwi mau kudu tak racut, kudu tak selehke. Ana sak njabaning jeding. Jeding ki apa? Kamar mandi. Oh iya. Kresna ngerti kamar mandi bareng. Kresna modern kok ayat ta? Iya. Dadi ora entuk gawa mlebu ning papan kanggo bebuang. Ora kena. Terus keri. Keri Antasena. Oh. Karang gage-gage lek arep sowan ngersani Yayi Prabu Darmakusuma. Oh lah iya. Ya wis nek barang-barang kuwi mau keri siji iki sing ora mungkin keri, Dik. Apa? Kaca paesan. Kaca paesan iki sing ora keri. Mergo kaca paesan iki nang ngendi wae tindake Nata Ndrawati tansah nderekke. Mergo kaca paesan kuwi mapane ning epek-epek, mapane ning sak jerone kulit, sak njabane daging. Lah, aku tak nyuwun ngampil. Antasena, Piye? nek kowe arep njilih kaca paesan ki ora iso. Lho sebabe Kaca paesan ki mapane ning sak jerone kulit, sak njabane daging ora iso ditetel. ayo tangane wae kene tetel kene. Hus. Ngawur ora padake spare part mobil. Saya mencurigakan. Iya. Ya wis. Mbuh pokoke ngendikane dewa mau ki bakune aku nadyan ora diparingi ngampil sing penting aku ndelok pusakane sampean. Ya. Kowe arep ndelok kaca paesan? Heeh. Ya wis. Kene nyerak kene. Iki Kang kelakon Kang arep nggayuh sastra cantaka. Iya, Dimas. Tak ndelok aku, Dik. Sawangen. Ganti to maju untir-untir apane ora. Aku ki arep ndelok sing nganteng tangane kok. Iki lho sawangen. Lho. Ayo sing jenjem sing nganteng kok ora kowe sawangen. Wo. Welaidan. Anteng to ora. Lah kok kutil. Kutil dengkelmu iki kaca paesan. Wo lah. Nek ngono bener Kang. Bener apa? Iki malinge. Ajar Kang. Mati jadi ngaku. Lho. Iki arep apa? Iki arep apa? Ajar Kang. Konangan ora.
layak kok negara Ngamarta pamore ilang jebul iki menungsane sing ndadekke jalaran sabab. Nareja. Modar ora tenan to, Kang. Iya, Dimas. Iki sing dadekke tuk sumbering perkara. Bapak tak takoni kok arep mateni Abimanyu lupute apa Abimanyu kok jare nyolong pustaka aku Cubriya karo Siwa Ndrawati. Jebul mbasa iki tok tutuki badar iki. Antasena. Antasena kunjuk ngapura. Ora ana ngapura tutuki, Kang. Rumangsane apa? Panjenengan menika pupunden kula ingkang tansah kula aosi. Jalaran tiyang sepuh kula Rama Kyai Jodipati menika ingkang paring ilmu menika panjenengan. Aduh. Nanging ing menapa malah panjenengan menika ngumbar wisa. Aduh. Damel perkawis adi kula pun Abimanyu sampeyan damel pawadan adi kula Abimanyu nyolong wujuding pustaka. Aduh. Dimas Antasena iwang-iwang ngono. Aku ora ngewangi kok. Aku kok ngantem nek nyawane Durna wis tekan nggon telak. Aduh. Apiye dikapakke iki Dimas? Wis dijurke ngalor wae. Dijurke ngalor sampean golek omori. Durna tutup irunge. Diadane dintepi watu krukup mori. Meninggal. Tutuk Kang. Sangkeme kok brawoke ora umum. Sampeyan iki tak takon, apa kowe wani ngeplak mbahmu? Ora wani sebab apa. Sampeyan iki nadan wong tuwa, ora selawase wong tuwa ki bener. Wong tuwa ki ya akeh lupute. Wong tuwaku kok klerune. Nyatane sampean gawe pawadan nek Abimanyu, sampean ngomong nek Abimanyu nyolong wujude pustaka wekasan Bapak Werkudara karo mak cilik Janaka arep mateni Abimanyu. Iki mergo cangkeme sampeyan. Au. Biasane diantem pisan ki bengok, Kang. Ha iya. Mbok menawa delay. Ayo ngaku ora sampean saiki tak takon. Apa mumpung rung tak pateni. Aduh, aja dipateni. Tak wangsuli ning aja dipateni. Ora, aku ya kuwalat mateni wong tuwa senan. Aku ora tak takon karo sampean. Apa modar nganti kami sajalan kowe ora. Karo wong tuwa kok wani kowe kuwalat Antasena. Ora gagas. Bola-bali Antasena iki diwenangake ora tata krama karo sapa wae. Tak takon karo sampean, Mbah. Gujek sing sisih lho, Kang. Iya. Tak gujekane kupinge Dimas. Sampeyan kok dadi membo Siwa Ndrawati iki motivasine apa? Aku. Woi lah tutuki Kang. Kurang. Colno aku ki. Tak amang kowe lungguh iki rembukan sing penak kowe sing kepenak lungguhe tak klarifikasi. Durna arep klarifikasi, Kang. Sampeyan member rupa Siwa Ndrawati iki dasare apa? Aku diutus anak Prabu Jakapitanale Antasena. Diutus kon ngopo? Gawe ringkih Pandhawa mateni Pandhawa. Terus nek Pandhawa mati Kurawa ngukup kamukten negara Ngamarta. Weh, lah antemi Kang, mati dening aku. Aja! Terus Kang, sing seru. Rumangsane apa? Panjenengan menika tiyang sepuh nanging mboten saged dipun tuladha. Andarja. Rumangsane apa ben tak ceblokke ming kari ketok ndase. Aduh, aku arep tok apake aku. Apik Kang, to ngonoke apik Kang.
Arep kapake iki Dimas. Aduh, anak sena kok cocok kapak-kapake. Ora arep tak kapak-kapake mung takon ngakoni keluputan. Ora kok dadi sampean dikarep Durna ta ceblokke ming kari ketok gulune tok iki. Ben kapok ben ora iso obah polah. Wo ya apik, Kang. Apike kapake Dimas. Wis ben gandeng cocok iki menungsane. Golek bocah cilik-cilik, Kang. Golek bocah cilik-cilik. Sak negara Ngamarta. Heeh, wiwit saka Kutha Goro nganti tekan Karang Pradesan bocah cilik-cilik klumpuk iki kabeh. Jareng apa iki? Kosek Mbah sampean ora usah melu-melu. Kayake apik kuwi ide yang bagus. Nek bocah cilik wis nglumpuk, tukoke ombe galonan. Nek wis tukoke ombe galonan, kon ngombe kabeh ben nganti kelempoken. Bocah-bocah cilikmu nek kelempoken terus krasa nguyuh. Terus karepmu menungsane iki diuyuhi. Aduh. Wong bocahe urung nemu kose. Oh iya. Aduh, dale pesinge ora umum. Nek ora entuk bocah, Kang. Piye, Dimas? Golek watu rong truk. Terus kapake. Durna bandemi watu nganti mudhar. Lha ya yang Durna ki ora ndek keluputan apa-apa. Piye? Kowe malah nang kene. Kowe ngomong nang kene ngomong nek yang Durna ora ndek keluputan apa-apa. Ora tak takon janjane aku karo kowe mau iki mau ora. Aku tok jak nemoni Siwandrawati kan aku rak mung nuruti kowe. Heeh. Mergo aku wedi kuwalat. Nek aku nganti wani tumindak sing ora prayoga karo ngersani Siwa Prabu Ndrawati. Terus karepmu ning basan iki sing dadi wujuding Siwandrawati Yeyang Durna, aku ora iso Dimas. Lho, sampean wis nutuki kok saiki malih ora iso. Wong kuwi nganggo dipetang, wong kuwi nganggo digelar, nganggo digulung. Wong ki apa-apa nganggo dipetung, nganggo dipikir. Aku ki jejere anak, aku jejere putu. Eyang Durna ki pepundhenku. Nek Eyang Durna arep disiya-siya, kowe arep dak siya karo eyangku. Monggo Eyang Durna iki sing menehi ilmu karo bapake awake dhewe, bapake awake dhewe menehi ilmu karo awake dhewe. Terus karepmu piye? Aku ora trima. Tan trimamu piye, Kang? Nek nganti anane Eyang Durna keloro-loro nganti sia-sia nganti arep diuyuhi karo bocah-bocah cilik. Antarja sing ora nrimake. Weh lah. Nek ngono sampean ora trima nek Durna dipulasara, aku ora nrimake mergo Eyang Durna ora duweni keluputan. Wo lah. Ya wis, Kang. Ketok lorekmu, ketok gedhanmu, Kang. Ayo kowe ngejauh tak ladeni Antasena. Nek kene wis ora ana kekadangan, nek kene wis ora ana paseduluran. Anane mung Antasena apa Antarja sing tekaning pati. Wo, ora minggat saka ngarepanku. Sembur mlonyoh mati dringo tutuki ndas suwe. Wah, mati kowe. Ayo, anggepe apa? Dikira Antarja karo Antasena kuwi menang Antarja ngono apa piye? Ora sasu. Wis kelenger menungsane. Wis dadi konsepe aku karo sampean. Wis kaya dagelan. Jo klitik, jo kluthuk. Iya. Semaput wonge. Kuwi ora semaput. Lah apa? Gladi resik mati. Gladi resik mati. Oh. Wong nek arep mati ki nganggo simulasi sithik kok, Kang. Nganggo latihan sik iki gladi resik mati iki. Terus karepe iki piye? Durna pondong. Durna dipondong. Heeh. Kae Bapak Werkudara karo Paman Janaka Doyak. Wahidan. Nguyak Rama ki Anjadipati ki playune banter banget. Ora ana udan rono angin kok bengok-bengok. Mbok menawa lagi ngrasake lara Dimas. Wah kowe iki ngawur ora men aku sengit kok aku
Wong tuwa kok ora kena ditulaja pakartine babar pisan. Mangsane apa? Durna pondong Kang, terus sae pondong. Bapak Werkudara tak oyake. Iya. Nek wis secandhak Durna tuduhke. Nek janjane Abimanyu ora luput. Oh iya Dimas, gage Kang mangkat. Aduh. Aduh. Kanjeng Rama. Elah. Setan ora tatanan. Manus maning jajalan. Nggonku ngetutke lan nderek emang tindahe Kanjeng Rama Penemban Durna. Nggone mindha warna wujuding Nata Ndrawati. Walah kok dadi cilaka ketiwasan kaya mangkene kanane. Kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan. Oh, lan ora tak aturke sinuwun Ngastina. Lan sinuwun Ngastina ora tak kon tanggung jawab. Aku sing ngamuk negara Ngastina walet. Yes tungara jagat manik raja dewaku. Nur mangke paman. Paman Pati Arya Sengguni. Paman Ploso Jenar. Dadake kaget bakendira ingsun biji wonten ing pasewakan negari Ngastina. Hingga sing rembakku namung badhe nyun pirsa dhateng jenengan Paman Pati Arya Sengguni. Babagan kabul kawusananipun anggenipun paman Mboyono Ibu Penemban Durna. Ingkang sak mangke bidal dhateng negari Ngamarta. Saperlu damel sarana ringkih kepara penjahipun para Pandhawa. Paman miturut tulisan dipaya ingkang sumebar warata wonten negari Ngamarta kados pundi lan katiparan pawartanipun Bapa Penemban Durna anggenipun badhe damel sarana ringkihipun para Pandhawa. Paman Pati Suman. Nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu Duryudana. Kepareng sak mangke kula matur wonten ngarsa paduka sinuwun Ngastina. Paman sumangga. Miturut kabar utawi pawarta ingkang sampun kula tampi babagan kawontenanipun Kakang Mboyono. Ingkang sak mangke bidal sowan wonten negari Ngamarta kamangka mindha warni wujudipun anak Prabu Kresna sampun kepareng kasil saha tuntas anggenipun medhai dhateng pun para Pandhawa. Dasaripun menapa lan kabukti punapi boten? Nuwun sewu nggih. Kala wau nalikanipun Kakang Durna nyuwun pamit dhateng paduka anak Prabu Ngastina nalikanipun badhe bidal dhateng negari Ngamarta piyambakipun prasetya lan maring cecala dhateng Nalindra Ngastina. Menawi sak mangke Durna mboten wonten kabaripun teges Durna sampun kasembadan mejahipun para Pandhawa. Nanging kosok wangsulipun menawi Durna kapireng kabaripun wonten trontong-trontong Durna kok bali teng negara Ngastina. Menika ateges Durna dereng kasil mejahi para Pandhawa malah kepara Durna mbetahaken sak biyantunipun para Sata Kurawa. Kula midhanget pangandikanipun Kakang Durna kados mekaten nggih. Mekaten paman. Inggih. Raplamna sak mangke monggo. Menapa Kakang Durna badhe dipun susul, menapa anak Prabu Duryudana badhe sumusul dhateng ingkang paman Sukalima. Menapa cekap kula kemawon ingkang kedah kautus supados sumusul kawontenipun Kakang Durna nungsung mawarta babagan pejahipun para Pandhawa. Prayoganipun tak menawi Pandhawa sampun sirna menika tak nggih Kurawa layat ngaten lho nggih. Ngamplopi ning ming druwang ditulisi selamat Anda belum beruntung. Mekaten paman. Inggih, mangga kemawon badhe kapenggalih kados pundi. Nuwun ketiwasan sinuwun.
Jagat pangesungara. Paman kula wonten dawuh. Mriku katingal sawanipun Bambang Asatama. Aduh sinuwun. Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Paman. Kados pundi? Sampeyan paring dawuh nek Bapa Pandura sampun kelampah. Mejahipun para Pandhawa, lha kok teka Asatama matur ketiwasan. Satama, wonten dawuh. Apa sabab lan dasare apa? Kowe ngaturake pawarta ketiwasan. Aturune wonten ngersanipun Sinun Gusti kula ing Astina Sinun Prabu Duryudana. Bilih sakmangke Kanjeng Rama Penemban Kumbayana anggenipun mapan wonten negari Ngamarta. Cabaraning damel anggenipun badhe damel srana pejalan ringkipun para Pandhawa. Kowe muni piye? Cabaraning damel Kanjeng Rama Wrembanduna malah sakmangke konangan dening para lancur-lancur Pandhawa lajeng sakmangkenipun kula sora dening anak-anak Jodipati. Jagat pangestu kala. Ora tataran, Paman. Kula wonten dawuh. Sampeyan kandha pripun? Sampeyan omong pripun? Miturut telik sandi paya ing sampeyan tampi pawartanipun Bapa Dura sampun kasembadan mejahi para Pandhawa. Nanging nyatanipun menapa? Aturipun Asatama mratelaken bilih Paman Durna utawi Bapa Pansaka Lima dereng kasembadan mejahi pun para Pandhawa. Nuwun sewu lho, Nggih. Prasetyanipun Kakang Durna menika ora menawi Kakang Durna mboten wonten kabaripun teges Kakang Durna sampun lulus anggenipun mejahi para Pandhawa nanging kosok wangsulipun menawi Kakang Durna wonten kabare niku ateges Kakang Durna dereng kasembadan mejahi dhateng pun para Pandhawa. Paman Pati Harya Sengguni nuwun sewu Angger Adipati Karna kados pundi? Nuwun sewu. Menapa ingkang sampeyan ngendikaken menika mboten leres sababipun awit Paman Kumbayana menika mboten maring dawuh kados mekaten. Ingkang sampeyan ngendikaken menika kuwalik Paman. Lho, kuwalik liripun. Paman Durna menika maring dawuh menawi mboten wonten kabaripun Paman ing Sukalima, teges piyambakipun dereng kasembadan mejahi dhateng para Pandhawa. Kosok wangsulipun menawi Paman Durna wonten kabaripun wangsul wonten negari Ngastina ateges panjenenganipun sampun kasembadan mejahi dhateng pun para Pandhawa. Kasunyatan ingkang panjenengan pidhangetaken menika luput Paman. Nek ngono kula niki kleru le midhanget nggih. Ih, lepat Paman. Mbah, kula ora idep. Kula mboten pengin pangertosi. Sing baku sampeyan kudu tanggung jawab. Sinten? Sampeyan mriku. Mergo sampeyan wis ngandhake, wis wani ngandhake entuk Paman Durna. Kasembadan mejahi para Pandhawa nanging nyatane apa? Nyatane mang pirsani piyambak Asatama ngaturaken ketiwasan. Menawi sampeyan ora iso tanggung jawab gawe patine Pandhawa, ora sudi kula ngaku sampeyan patih Ngastina. Mangsane apa ora? Ngene iki ora ngerti sangkan paraning bilahe kok diluputke. Paman wonten dawuh. Panjenengan menika patih lho. Nggih. Patih menika wakiling Nalendra. Nggih. Nek Nalendrane sampun dawuh kados mekaten sampean kedah tanggel jawab. Sampean jarep melu-melu ngluputke kula iki rekane. Nuwun sewu wong niku kula niku ming nampi telik pawarta saking telik Sandipaya ingkang dipun sebar ngawat-awati Kakang Durna kok Mas sampean ngluputke kula malah nika nggih ngluputke kula niku karepe pripun? Paman Sengguni. Satama piye? Kowe kudu tanggung jawab. Lho kok kowe ora tata krama karo aku? Bedahe apa aku tata krama karo kowe? Bedahe apa aku basa karo kowe? Mergo pancen kowe iki wong leletheke jagat gelak-gelahing bumi kowe. Mergo saka aturmu nganti bapakku kaningaya. Nganti bapakku dipulosara karo anak-anak Pandhawa. Tanggung jawab. Ya, sabar ta. Aku tak tanggung jawab ning ngenteni wektu sik. Ngenteni wektu apa?
Nek kowe ora gelem tanggung jawab apa kelakon Sotama sing tegel karo kowe. Ya. Nah, jane iki rasa malang kerik ta iki. Wis pun sinuwun kula nyuwun pamit. Kula tak tanggung jawab Kakang Dina kula slametne. Sampeyan ajeng nderek mboten? Oh, nggih, Mbah. Ya. Anggep apa kula ora ndek keluputan apa-apa kok. Ayang ta. Kemangsane apa? Delok wae kowe patih sengguni. Sinuwun Ngastina janjur gelem tanggung jawab negara Ngastina ubal-ubal. Gelandung